Grarekat Kabupaten Grati. Ayo, metu jebul tandingan Joko Barat. Yen tak sawang suwet tenggak mengisir ke dene menungso lumrah. Tenggak mendur kowe dene Maesoto kebo sapa sing dadi aran? Aku sing kok tantang. Aku kenalan pati kowe karo Marjuwen. Sopo? Aku Joko Umbaran. Jago saka Majapahit sedang rakyat karo. Ojo ngimpi Umbaran. Kowe iso ngalahke pati kebo Marjuwen. Lakon teguh. Pengapesane Kebo Martuwet iku ning sungu. Sungune
kowe loro polsek modar-modar tak Sampeyan sing nggih Pak Hayun. Ayo